Aduh, ya Allah. Nasib. Ya koyo ngene iki, nek apa-apa tandangi dhewe. Nyuci tandangi dhewe. Terus resik-resik omah tandangi dhewe. Turu dhewe. Hanya sik masak kok yo tandangi dhewe. Ayo masak apa? Buka tutorial nang HP wae. Gampang. Praktis. Masak iki wae koyone gampang iki. Ayo. Masukkan 1 sendok. Iki mancing ini ding. Terus makan garam. Wala, aku makan garam bareng. Asin. Terus masukkan 1 sendok. Bener kok? Masukkan 1 sendok. Terus makan gula. Hal iki ya. Manis. Terus masukkan 2 sendok. Dadi porak yuk. Ini. Wes. Makan tepung. Bisa. Makan tepung. Mar, turu po? Lah wong turu kok sak nggon-nggon. Turu ki nang kamar, nang kasur lak penak. Kok turu piye to, Gus? Tiba lho. Nek tiba yo sak nggon-nggon. Nek nang kasur yo mapan jenenge. Walah, jebule tiba. Lah kronologise piye kok iso terjadi tragedi pertibuan iki lho, Mar? Apa yo ora maneman pite mah ditiba-tiba. Malah pite sing dimaneman wonge lho, Gus, dimaneman. Wonge ngopo? Apane sing dimaneman? Lah piye to? Lah aku ki lali, Gus, lali ki ra kelingan. Jebule reme blong. Makane ngene lho, Mar. Nek arak berkendara kuwi mbok yo dicek dhisik kabeh kelengkapane kuwi. Ben ora terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Dong ora e. Iya dong, Gus. Wong jenenge lali ya ora kelingan. Iki yuk sampeyan iki arep nang ndi jane? Jane ngono arek ning warung, Gus. Nang warung? Heeh. Bala kok cocok. Cocok piye? Aku kan yo arep nang warung. Ane aku titip wae piye? Kok titip to, Gus? Jane lah ya sampean sing mangkat to. Aku kan bar tiba, Gus. Ini lho, Mas. Nek bar tiba iki malah penake gobah. Nek gogok iku malah lungkrah-lungkrah. Nek diobah iku malah awake dadi penak. Ora omongane sampeyan. Piye? Terus kene. Ngono lho. Rasane bengkel aku. Lah iya sisa nyervis kayak iki to. Iki aku titip roti, gula karo kopi, ya. Ya wis kene ya. Roti, gula, kopi. Roti, gula, kopi. Roti, gula, kopi. Golek meneh iki lah sing gampang. Nah, iki koyone wis gampang iki. Pertama, masukkan sayur. Sayur. Terus yang kedua,
Masukkan daun bawang. Potong-potong ora? Ora sah. Wis kok ngene iki. Daun bawang. Sing selanjutnya masukkan daun seledri. Lagi sayurnya ketinggalan nggih. Nah, daun seledri ngene-ngene wae. Yes. Terus diaduk. Kok hilang? Oh alah, Mar. Aku jon wo. Sampeyan iki apa ta wo? Gek ngumbahi. Pencetho kaya ngene kok ya masak jenengane kok. Masak nggo tutorial barang. Jangankan masak, Mar. Wong aku ke lho, nggodhog banyu nggo tutorial. Lah, do banyu. Mbok sisan adus ya lho nggo tutorial. Ora oleh lek kuwi, termasuk porno saksi. Porno saksi porno aksi. Oh iya deh, Mas. BTW, arep nanti ta iki sampean? Nang warung wo. Nang warung. Nang warung dititipi guse mau sisan ta kan. Titipe guse. Tuku apa to? Apa ya mau? Ali. Pomen kula tekan warung sik to sing penting. Oh, wis. Sik. Sampeyan gak nang warung kok malah mampir rene barang ki arep ngopo to? Ngene lho wo. Kan ada pepatah, ada asap pasti ada api. Lah ngene wo aku ki kok ming ono apine, asape ra ono wo. Modus iki ngono. Ngomong arep ngrokok, arep udut ngono. Nya nggih. Wong ono nggih. Lah, ora dadi ra penak we wo. Ora penak kaya nyengat arep njaluk kowe lho. Wis wo. Oh, Tenun lho wo ya, titip wo. hati-hati. Bareng sik. Oh ya, hati-hati ya. Bela lah. Lagi ke konsepe piye? Oh no. Wah, gundulmu. Gus. Iki lho pesenane, Gus. Yo. Wah, le tuku kok suwe temen to, Mar. Katakan perindapan wae piye le tuku ke? Perindapan kan aku mau ngomong, arep minggu bengkel sik. Akhire mah mampir nggon tuwa barang sik sedih lho. Wah, yo wis, gorene barangnya. Nah. Iki sabune. Iki odoli. Iki sampune. Wis ngono, Gus. Ndek adus ya. Piye to bocah iki? Dong ora ya. Wes. Makan tepung. Aduh, ya Allah. Nasib. Aku yang ngene iki lho. Urip dhewe. Guyon wo. Masak jenengane yo. Meneng lah. Apa tuh? Nyerem tenan. Sik. Lah iya susah nyervis kayak gitu. Iki aku titip roti. Garek kuwi